ning kuku rapo sabdaning kukila ring kanigara saketer niki duning angkung ing Kadewa Bathara wis kelakon anggonku ngregem Jamus Kalimasada kang dadi piandele para Pandhawa suwe mijet wing ranti bakal kasembadan sediaku. Abhyatri sangka pirang prinangkul kinempet tempet Jamus Kalimasada, kok mbok gawa? Ame mbok ngopo? Nuwun sewu. Paduka menika sinten? Lah dalah, pangling kusaraku, pangling kusaraku. Heh, ana prajurit. Tetelone praja maning Turatwaka. Enggal bandane gacet kocok. Sopo leno tekek
pirang rinangkul kinempit kempit. Aja mati tanpa aran, ngaku wa sapa ta kowe? Yen kowe pitakon marang aku mustaka weni saka ima imantaka. Jenengmu Laksi Sri. Kurang ajar kowe. Ngomong apa kowe? Balen ora meneh. Si Sri, kurang ajar. Apa? Mandek, mundur. Sri Kanti. Wes kondang prajurit ting pendhawa. Wong wadon. Apa? Kok kowe lanyo-lanyo? Wani mlebu kedaton Amarta, maling jamos kalimasa to. Sapa sing ngakon kowe? Kuwi watiku. Kowe ora perlu ngerti. Batobet. Dasar kaparo nyata. Jamos kalimasa to tak jalongku yen iso rebutan to saka tanganku, Sri. Kurang ajar. Thank you.
mati kowe. Mangkir rumiyin Ndorayu. Wonten menapa? Panjenengan tering weruh tering wanuh kok plak-plek. Niki nggih anake wonten. Wonten menapa? Nggih, duka inggih duka menawi sampun mangertos larah-larahipun. Menapa? Kakang Semar. Nggih. Musaka mustaka wani. Wanadya kang bisa malah maleh. Maleh jamus kali masada. Banjur bocah iki sapa? Oh, ngaten. Menika momongan kula Raden Priyambada. Dateng pundi-pundi namung padhe nglari sudarmanipun pun Raden Harjuna. Ndatus ning kauningan Ndorayu. Kakang Semar. Nggih. Ora gampang aku dadi putrane Pangeran Arjuna. Oh. Kabeh kudu bisa ngakonake lelabuhan. Oh, kudu bisa nyekel maling. Menika kalau sampun klepat padhe nindakaken pakaryanipun Dharma Bekti dateng Sudarmanipun. Monggo. Kono derekna aku nututi lampahe Bambang Priyambada Kakang Semar. Monggo suwi kula derekaken Rayu. Ayo. Ayo.